Arep dipek kuwi jare. Yo milih kula no. Mergane. Klawu. Wah iya. Apik temenanan iki ya. Nggih. Gareng jiji kaya iki apik. Jiji jajak. Lah iya jiji ayo. Jiji iso diartike jiji kok. Hah? Jajak sing ganep mawon. Oh, artine apa to jajak? Apa ya Pak ya? Dereng ngertos kula Pak. Oh, dereng ngerti. Nggih Mang Patus ya Pak nggih. Oh, tak goleke ning kamus. Ayo. Kamus napa? Kamus kematianmu. Ora panjang umur sih selalu. Amin amin ya rabbal alamin. Amin. Ora. Nggih. Saking kula Pak Pujianto, WMC Purwodadi nggih. Nyuwun gending ninggal katresnan jaranan yang ditembangkan oleh Mbak Winong. Oh nggih, monggo. Nang Nduk ya kuwi anak penggemarmu ki Nduk saka Pak Pujianto nate kagungan kagungan damel janipun sing didhawuhi Kyai kalih niki ndelah panjenengan pas ngasta mboten saged. Oh ngaten nggih. Mula niku pokoke aku pengen nonton Mbak Winong jaran. Nggih. Takonono. Kapan neh kagungan kersa ngono. Putrane namung setunggal lho, Pak. Loh, kan iso nggo putrane duwe putu to Pak Pujianto. Akhirnya syukuran setahun atau sunatan kan saged. Nggih. Kapan Pak syukuran melih, Pak? Payangan melih nggih, Pak nggih. Nggih. Penting garenge kula nek dalange sapa-sapa bebas. Mboten sapa pun mboten sah nanggap tip mawon Pak nggih. Ya ndek nang jumeneng coba kaya apa ta ayu. Ayo nggih. Dibawani komplit mergo niki lak mboten enten bawane gawan to Mas Gareng. Ajeng kula tuliske niki nggih. Bawanipun nggih. Nadyan to sami wau Asmarandana ning Asmarandana Nduk. Iya. Ayo ning cakepane benten. Nggih. Coba kaya apa yo Nduk. Jaranan dangdut kreasi rineng paksa sente Sing yasa sinten nak cakepane kono? Pak Cahyo Kuntadilah. Oh, Pak Cahyo. Iyalah. Selaku Bapak dosen kita semua. Kenapa? Apa? Yang kenal Pak Sukron Suwondo. Heeh. Kayak yasa gending lagu sakbone. Yo umpama Pak Sukron kok gawe lagu sakbone jos no. Dene kok putrane lagi yasa bowo ya gak apa-apa. Pak iki kurang ajar banget ya. Rene tak mut raimu. Gila. Nek ape to suarane? Jos. Sinden-sinden nek sing gua ki madangkara sinden. Aja digua tak temune. Mergo apik. Ayo suarane apik-apik. Saestu. Aja kok sinden penggirong loro. Suarane mantep kabeh. Mosok nggih. Saka Mas Taslim. Pokoke anggere tase ora ilang suarane wo tenang. Nek irang cepak muringe kuwi. Isine apa to? Ora perkara isine. Ciparat malah ngono kuwi ya. Nggih no, nek Pak Taslim tasnya aja nganti ilang. Iya. Nek ilang karek limit kok. Iya. Bener Pak. Iki cerdas iki dagelan tenan iki. Jajak cerdas. Pasti bedijak lho, Pak.